Maghrib bersesoko Zain Dengi Rusman Toro. Sangkaribta.
ana ing Parpatan Agung Pendopo Kasultanan. Sira kabeh wis padha nampa ibran kang surasane wisudan jumenengan ana ing ari dina iki. Mula ndak jaluk suaramu kabeh wiwit saka Danurejo Demang Maloyo Cakraningrat Jangrono Pasingsingan. Sopo kang pantes pinongko dadi pengayoman ana ing Kasultanan Utara? Kepareng munjuk saking pemanggih kula menawi babakan pengayoman ing Mataram menika paran para kawini sepuh ingkang kedah kanthi jalaran menapa paran poring Mataram boten wonten malih namung kejam pangeran Purbaya. Demang Maloyo dawuh katimbalan mungguh saka panemumu wisudan agung. Mun saking kula pribadi sok jinten ingkang dados ratu wonten ing Praja Mataram tartamtu kemawon menika mijil saking garwa Prameswari. Nah, lajeng sinten putra saking garwa Prameswari? Lereking para raton wonten ing Praja Mataram wiwit sampeyan dalem ngersa dalem Kanjeng Sultan Agung ingkang dados nata lumerek dumateng putranipun sinten? Namung Pangeran Suryawati ingkang menang dados ratu wonten ing Mataram awit piyambakipun putra ingkang mijil saking garwa Prameswari. Ya. Sakraningrat sabdo tulut dadi guru. Menawi kula namung sarujuk kemawon ingkang sae monggo. Jang Rono. Nuwun kula. Pasing-singan. Menawi kula nuwun sewu saking pemanggih kula boten ateges kawula menika wani lan mancai dumateng sabda dawuhipun paran para sesepuh wonten ing Praja Mataram menawi ingkang pas lan trep jumeneng nata nglenggahi dampar Gading Meso danu wonten ing Praja Mataram saking pemanggih kula namung Kanjeng Pangeran Alit. Jalaran menapa Kanjeng Pangeran Alit menika ingkang paling kedah jumeneng nata awit putra raja ibu ratu dados sampun pas lantrep lamun Kanjeng Pangeran Alit minangka pangarsa ngayomi nyepeng rodaning pemerintahan wonten ing Praja Mataram. Menika saking pemanggih kula. Ya. Sira kabeh tak wene ngerti. Ana wawan wisudan agung ana ing Kasultanan Mataram. Ora teges aku nampel. Saka aturmu wiwit Demang Maloyo pasing-singan. Nanging aku duwe pawatan. Yen sira jumenengake Alit sepisan kuwi sih timur. Ping pindho nata rodaning pemerintahan kuwi aja jajal-jajal. Tegese ora gampang. Kaping telu Pangeran Sepuh Purbaya wis duwe pangunek-unek duwe tung yen kira-kira kowe cocok monggo ana kawula saka guru paran para
betenging projo ing Mentaram. Ora liya mung pinangka warnen sing dak gadang Suryo Hadi. Dados sampun dipuntentokaken menawi Kanjeng Pangeran Suryo Hadi ingkang menang lenggahi Gampar Gading Paluanom wonten ing Praja Mataram. Mergo asing-singa yen ora enggal ana wisudan ratu Mataram kuwi bakal dadi inceran ora bakal tentrem. Ngarep dak kandhake. Ki mung pinangka warnen. Jek kula mangertos. Kanjeng Pangeran Purbaya. Nanging menawi to Kanjeng Pangeran Suryo Hadi minangka warnen utawi jumeneng nata. Menika mboten pas lan mboten trep. Dasarmu? Dasar kula maton. Piye? Mulai sekawit kula midhangetaken ngendikanipun Kanjeng Pangeran Purbaya menawi Kanjeng Pangeran Alit menika tasih timur. Ya. Langkung prayogi Kanjeng Pangeran Alit jumeneng nata sakwingkingipun tasih wonten ayakaning praja ing mangkinipun ing Balui lan Sabiyantu dumateng Kanjeng Pangeran Alit. Dungka pengongko kali. Menawi Kanjeng Pangeran Hadi Surya ingkang jumeneng nata. Nuwun sewu. Ya, ya. Kanjeng Pangeran Suryo Hadi menika namung putra garwa ampeyan. Ingkang pungkasan wiwit timur menika sekolah wonten ing Walandi. Ya. Tata cara bangsa Walandi. Mboten nate kondur dhateng Praja Mataram. Sasampunipun buntas dungkaping kadewasan kondur wonten ing Mataram kajumenengaken nata urung tan wurunga. Nuwun sewu. Kanjeng Pangeran Purbaya, tata cara bangsa Walandi menika dipun trapaken wonten ing Praja Mataram. Badhe kabeta wonten pundi Praja Mataram ing mangkinipun kasta dening Kanjeng Pangeran Suryo Hadi. Nuwun sewu menika. Ya. Menawi sedaya atur kawula menika kanggep lepat, monggo kapidana sendika dawuh. Nanging atur kawula namung kepengin jagi kawetaning praja ugi jagi kasugenganipun sesembahan wonten ing Praja Mataram sageta kencar-kencar pindha kencana rukmi sampun ngantos ing mangkinipun dipunosak asik dening tiyang-tiyang ingkang boten tanggel jawab. Pasisingan. Nggih. Yen ngono kowe ora nitik. Kowe ora duwe ngerti yen sak tenane kawula Mataram kuwi ditulung karo londo. Wangunan-wangunan kuwi gaweane londo ping pindho. Rikala Suwargi kuwi pancen isih ana sambungan karo Walanda. Ngenani nggo dedagang. Kawula ing Mataram ya padha ngrasake mulya, aku iso nuding marang kowe. Siji dasare kowe ora seneng ping pindhone kowe wedi rekoso. Mboten perkawis menika. Nuwun sewu, menawi Kanjeng Pangeran Alit menika rinol pantaraning dalu tansah wawor lan awor dumateng para kawula. Tansah migatosaken panggesanganipun para kawula ing Praja Mataram. Nanging Kanjeng Pangeran Suryo Hadi menika babar pisan mboten nate miyos saking pidalman kasatriyan. Ngono ya kena. Kados pundhen mangkinipun kawula saged pitados menawi to Kanjeng Pangeran Hadi Mataram menika saged jumeneng nata. Ora teges londo kuwi manjur ngidak-idak marang kawula ing Mataram. Ning sak tenane njunjung derajate kawula ana ing Praja Mataram. Cukup semene. Alit. Kula wonten dawuh, Paman. Wis mireng ya? Wis mireng. Sampun. Menawa jumenengan dak tentokake sedulurmu tu
Kuswo Suryawati. Rasamu piye? Kula nderek bingah lan mangu mangayu bagyo menawi Kang Mas Aryo Adi ingkang jumeneng nata wonten ing Mataram. Mama. Bagus. Tegese ora meruntik atimu. Sak glugut pinarasa sra mboten wonten raos serik wonten ing manah kula, Paman. Mergo aku wis ngendika pinangka warnen. Besok sak surute Kang Masmu ya sira alit Kang jumeneng nata ganti kalungguhan ana ing Praja Mataram. Ngono. Nggih, ngestaken dawuh, Paman. Dalur, Jo. Dawuh, Dalem. Dawuh para wira pradangga. Jumenengan kawiwitan. Nun seniki iki. Suryadi. Paman Purbaya. Ndak jumenengake. Ayo. Ngestaken dawuh. Yayi. Kula Kang Mas. Durung pangujinira. Pun Kakang senajan mung manen bakal kadampat ana ing Mataram. Injih, injih Kang Mas. Monggo-monggo sami pinarang lega. Paman Purbaya. Ken Suryadi. Sak sampunipun pareng kula lenggah dampar wonten ing Mataram. Kula badhe tambah jimat asma. Ya ya. Inggih menika Surya Hadi Mataram. Pramila awit saking menika nyun pangapunten dumateng Sagung Siniwok. Wonten ing wisudan agung punika kula dereng saged pinangka ngacarani bab kawigatosan ing Kasultanan Mataram. Kaya pramila paman sawetawis monggo samya kebul bujana langkung rumiyin. Danuraja. Dewa Darm. Lan kuwi Demang Maloyo cakrane ngrajang rono. Ora ndak keparengke kundur dhisik robrang wetan ya. Iki. Suwene 40 dino ya. Ya, kena bare. Monggo. Thank you.